apa ngene iki? Aku arep nganglang jagat dina iki. Arep nonton polahe wong-wong sing lagi padha ngujaha napsune kae. Kenthonging Paluapindha wangsiting kakung karagan hanjrah sabdaning sapa kakuluruk asauran samono paneh rahina meko bangkaton sumirat miat langening kalangiwan aglara pandang muncar ing kayuwangan alang-alang gumitir ana padang dudu padanging surya ana weteng dudu wetenging wengi ingkang supramung cahyaning Sang Hyang Padawenang pinarak ing Palengkaretna ing madyaning bale paparya warna ketingaman renyada lanang tejaning Sang Hyang Padawenang nuju lenggah anggana raras kedadak ing mangke dumawa ing Bambang Wisanggeni sigra manjing madyaning kayuwangan kadodo Sang Hyang sigra ngawi marang swaning Bambang Wisanggeni teka mengkono rereh lirih rureng ora sabdane Sang Hyang Padawenang leng-lenging triya mangu mangungkung kanduhan rimang
yen tang tulus mengku sang Dyah Utama Jahniyah ning talaga kadilangit mambang tang pas bulan upamanika wintang tulya kusumaya sumawur lumrat wekang sekarang kati jalado Wong ilahing masidam sekaring bawana langgeng Nawas Pak Dake wis anggene ingkang sowan nggih wis anggeni padha raja sowan kita kulup wis anggeni iya kaki wenang antuk pangestun kaki wenang kerah raja sowan engko kaki wis tumata lungguhmu nggih ana apa kang dene kaya wong kesengkan sowan kita wis anggeni iya kaki wenang kok kene disowanke dening pendhita jenenge Saba Siti. Sabab aku ditibani Aji Goro Pawana. Kaki wenang. Aku percaya pacoban kang tiba marang aku iki mesti ana karepe. Mula kaki wenang aku kandhanana. Ana karep apa dene aku nganti dikalahke dening Brawa Saba Siti mau kaki wenang. Iya ya nggih wis anggeni kapara bener atur kita sak temeni Saba Siti minangka dadi jalaran kok nggih wis anggeni menawa saben titah kang lagi kena panandang mau bisa nglenggono kaya kita kulup iki mau sayekti ora bakal kebacut-bacut nggone ketaman susah kapara bisa dadi sarana ngandelake nggone saya pasrah marang Kang Murbeng Gesang merga akeh-akeh nggone padha pasrah marang pangeran mau lamun pinuju kesrimpet ing lelakon. Mengkono kaki? Iya. Kejaba saka iku kulup. Sowan kita iki wis kinersakake dening Gusti Kang Nyipta Jagat supaya kita nampa wahyu kembang Wijaya Darma ingkang cemandha ing kayuwangan kene. Kanthi dayaning kembang Wijaya Darma mau kena kanggo srana madhangake pepeteng ingkang nglimputi marang jiwaning para manungsa. Mengkono kaki kepara nyata wonten ingkang wenang murba sateruse amung kejaba manungsa ingkang sabar darana, manungsa ingkang jujur, manungsa kang suci kang kuat dadi pengayemaning para kawula sak negara. Iya kaki dene ingkang dikarepake dening Gusti Kang Nyipta Jagat muhung kang wae ngamartosipun Tadewa nggih kang mengkono lantaran itu wis anggeni mriki tampana wujuding kembang Wijaya Darma nggih wis anggeni miwat langening kalang nyiwana gelar pandamun sareng
Dinolike koneng surem sorot tetang padang surup sorot tetang padang kasolan pajaring purnaming gegono dasare mungsa katiga ya jagat Dewa Bathara lagi mung sakmuni wae kok segerawaku anteng gananku kaki menang syukur bagi sewu nggih iya kaki menang banget ing panerimaku dene aku wis nampa nugraning widi lumantar kaki menang yaiku Kembang Wijaya Darma ganing wis trawaca sekabehe aku njaluk pamit bali marang ngarsa padha kaki menang ya ya kulub jaya Wijaya Jayanti nggih wisanggeni lerleno tanpa kaning Gumelar nagari Ngamarta wis kelaka gedhe boli padhang jagate dhuwurku sadoh maring kuncarane minangsa sing agung nagari Ngamarta niki Sang Prabu Puntadewa pinarak ing madyaning sasana sineba sang ya para kadang inggih Raden Werkudara tangkantun Raden Harja tuwin Raden Nakula tuwin Raden Sedewa ing jayandir barswading para nayaka praja Ngamarta ing mangke dereng pantara dangu ketingal prataning Sang Prabu Kresna dadi kaget sang ya para kadang Pandhawa
Durung rareh manus lambung amber ngengeng kati karunaning kasasih soroting pandam sumuluha madangi jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngrangan santyah manehen kung sumungkem guling kang katon mangrepa beratentik pranto hulun atadah runtik Duh Koko Prabu ing Ndhurawati sasamunipun kula sakadang atur pambagya panakrami kula sakadang aturaken genging panuwun dene Kakang Prabu sampun pareng rawuh wonten ing pandhapi Ngamarta Koko Prabu milori paduka sakadang hangantuwanturipun Koko Prabu Ndhurawati namung badhe kula dherekaken ngrembak babagan ewah-ewaning negari Ngamarta ing wekdal menika Koko Prabu. Inggih Yayaji. Ngamarta wonten ewah-ewahan menapa Yai? Koko Prabu. Wekdal menika saperangan ageng para kawula sampun boten pitados kaliyan para nayaka dalah para wakiling bebrayan. Mila tindak sak tanduking para nayaka tuwin para wakiling bebrayan namung dipun paiben kemawon. Menika kula sakadang lajeng kedah kados pundi Koko Prabu? Kresna kakangku. Bener kandhane marep kakangku. Aku goro mangsa risi rasaku. Sabab akeh pamaida marang tumandanging para nayaka praja Kresna kakangku. Inggih Koko Prabu. Kula kinten inggih namung paduka Kakang Prabu Ndhurawati ing saged paring kalidamar dumateng para Pandhawa menika Koko Prabu. Inggih Yayaji. Yai Werkudara padene Yai Harjuna. Mila wonten kawula ingkang sampun boten pitados dumateng para nayaka tuwin para wakiling kawula kala wau. Awit wonten saperangan tumindak ing para nayaka dalah wakil bebrayan ingkang nalisir saking watak utami tuwin budi luhur Yai. Tumindakipun namung mamrihaken kangge pribadi tuwin golonganipun nanging kok ndadak mawi kekudung asmaning para kawula. Lho menika. Lajeng wonten malih Yai. Boten purun ngendika kanthi jujur. Mangka sedaya tindak tanduking para pangarsa kala wau estunipun tansah dipun titeni dening para kawulanipun. Mila nama boten mokal lajeng tuwuh panganggep bilih wekdal menika boten wonten pangarsa ingkang saged dipun damel patuladan. Tuwin boten wonten pangarsa ingkang saged kangge tuntunan. Yayaji boten ngemungaken para narapraja kewon ingkang sami dipun paiben kaliyan para kawula. Semanten ugi wonten saperangan brahmana ingkang ucapipun ugi boten dipun pitados kaliyan para kawula. Jalaran inggih wonten saperangan pandhita ngakenipun pandhita nanging jebul watakipun remen ngumbar dhumateng kamurkan. Tuladanipun kados Begawan Saba Siti
Iki mentas ngamiya dhumateng pun Kakang Yai. Piyambakipun ngaku dandan-dandan jiwa. Namung jebul pinanggihipun inggih namung badhe ngumbar angkara murkanipun kok Yai. Kakyatri sang kabirangu rinangkul kinempet kempet do sanget naning bawana ya situ kang walang ati ya situ kang kudu garing geger Yawi. Yen tantuluso mengku sang Dyah Utama Siwa Punta aku sing sowan wa Punta anakku lanang Wisanggeni padha raharja iya muli jeng sowanku wa Prabu mentas saka ngendi nggih aku saka kayawangan alang-alang gumitir marak kaki wenang. Kalau semono aku dipisisa dening Begawan Saba Siti nang bilai slamet o Prabu. Bilane sabab aku ke taman Aji Goro Pawana dene slamete. Aku nampa nugara ya mung kanggo lantaran wa. Kepiye karepmu Kulub Wisanggeni? Kangge menang paring dawuh. Ana nugraning widhi ingkang dumawahi Madyapada lumantar ki menang jenenge Wahyu Kembang Wijaya Darma. Sapa kang wahyu mau bakal padhang jagate. Tumuli bakal tentrem suasanane. Mengkono griya. Banjur sapa kang wajib nampa kembang mau kulub. Manut dawuh kaki wenang, pejaba titah ingkang jujur, titah kang suci, titah kang merbawani. Ya iku Siwa Punta dhewe. Lang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimang duh Gusti kang nyipta jagat sujud syukur ngesaning paduka Gusti keparing-paring nugara dhumateng Punta lumantar kaki wenang so anak kono Wisanggeni kang mengkono nggih Wisanggeni kepiye apa pareng ndak tampa kembang mau kulub mengko durung pancine wa Patih Tambak Ganggeng sowan katon gita-gita mawa gati ana apa Patih unjuk menika Kanjeng Sinuwun menika wonten parang muka saking nagari Jurang Jero. Begawan Saba Siti ingkang nglari Gusti kula Prabu Kresna. Aja doh melu-melu. Yayaji kula Koko Prabu katemben kula matur Yai sampun iki punitanipun inggih Koko Prabu teka sapa sampun Prabu negari Ngamarta wa Kresna apa nggih yen mau aku dikalahi marang dheweke yen iki durung karuan lho Prabu mangsa bareng Wisanggeni Yayaji kula wonten dawuh Koko Prabu najan pura kadang sampun tumandang namung kok kering dados manah kula Yai inggih menika pun kang nyun pamit
Kula nyuwun pamit badhe pados serayan Yai. Sumangga Kakang Prabu. Maju. Sikra kang bala tumingal acampuh samya medali. Iki sapa? Narendra Pringgon karo kaca. Katut kaca, kepara nyata kowe sapa? Begawan sapa Siti? Marine ana apa? Nglari Prabu Kresna, langkah ana bangke. Oh, kelakot sekarang jingga wong Pringgon tani. Ora paono tatono. Ayo bablas ke. Ana sadra bagus sapa iki? Aku Panengah Pandhawa Harjuna. Harjuna kepara nyata. Kowe sapa Siti? Iya. Aku njaluk bandane Kresna. Tanganku tak daono. Ayo. Ya. Ayo, bablas kowe. Amuk Suramarta Jayawarta ayo maju. Aduh, biyong kaya ketabrak setum. Sapa iki? Warikudara. Wah, penenggak Pandhawa. Iya. Kowe sapa Siti? Iya. Aku njaluk bandane Kresna. Galugalan. Loh.
padha lususmu ayo. Tangi aja mlayu. Wah. Amuk Suramarata. Ayo Amuk Suramarata Jaya Marata. Pancen ngewake Sapa Siti. Sawangen wis anggeni. Loh. Weladawa umurmu wis anggeni. Kepara nyata. Tak kira wis mati. Gusti sing mayu marang uripku. Sapa Siti? Pandhita Murang Tata bentuk ngumbal marang kamurkan. Mbah ora idep. Wis dadi wateking Sapa Siti. Sapa sing mbela Kresna dadi mungsuhing Sapa Siti. Maju iki Haji Kutadana Lho. Ayo, ambakno tutukmu. Ayo, entekno ajimu. Iki wong-wong apa mau iso lho. Saiki kok gak iso iki gondelan apa sikile iki? Aku ora gondelan. Lho ning kok ampuh temen. Beda karo mau. Kowe duwe aji apa? Aku ora duwe aji. Iki nyoh deloken. Wijaya Dharma wae adalah. Duwe karep apa bareng kembang kok banjur mlayu sipat kuping. Aja mlayu sapa sini? Kok elok temen iki. Ana naga bisa mabur. Nyorot kok ya penak banget. Wih, la bojleng iblis laknat lho. Ula kok bojleng iki? Ula ngendi iki? Lah apalane piye to? Lho, wong ndekmu kok lali iki piye? Wis sak unune sing penting aku muni. Ana ratu rencemani sapa jenengmu Prabu Kresna. Lho. Ya jagat Dewa Bathara. Kok nyelomati ngerti marang jenengku. Kuwi jenengku Kresna kuwi. Oh, nek ngono ya pas nek ngomong iki mau. Iya. Wah, naga iso tata jalma iki larang regane iki. Iki kaya naga apa kok direga dikertawaji. Jenengmu sapa? Mas Naga. Ya gak eneng wong naga kok nganggo mas. Ya nek lanang nek wedok apa ya naga. Iki kok sajake kok cengengesan to naga iki. Jenengmu sapa? Jenenge ya naga ngono wae. Lho. Kudune ya duwe jeneng wong bisa ngucap kok. Aku lahir bapakku mbokku wis mati ora kok beringi jeneng aku. Oh ngono. Iya. Iya.
Kowe nyang ndi Prabu Kresna? Aku lagi golek serayan naga. Dikon ngopo? Tak turi nyirep bramantyane pendhita jenenge Begawan Saga Siti kang tumindake banget oleh ngewak-ewake. Kepara wektu iki gawe wonten Praja Ngamarta. Apa Mas Naga sekiranya gelem nulungi marang aku? Aku ki nadyan naga sosial kok aku ki. Sapa wae tak sing ribet tak tulungi. Mengkono iya. Sapa wae sing peteng tak padangke. Lho, sing taru tak benerke. Sing bengkok tak jejeke. Sing ra duwe dhuwit padha. Lho, kok malah padha. Apa ula ya nggawa dhuwit? Yen ngono mangsa borong sapa sithik kae singkirna. Wis aja melu tak pethokne dhewe. Nek kedaling swara ki aku wis tau krungu. Apa iya to? Coba tak delok sapa iki. Ana ula gedene sak bongote ngetal. Wela dalah. Ngetan ketemu lawan Wisanggeni, ngulon ketemu karo naga. Wah, sajake kok ngajak marang aku. Apa wis titiwanci aku kudu mung kae semene nggonku pendhita, bali marang asal mulaku maneh. Nek mung semono wae tak kira ora iso ngumpuli marang gedhening Begawan Sapa Siti. Aku bali nyanggo njupuk sandang aku dina iki. Kok sandang aku gak enek iki. Wela, sapa sing ngrusui sandang aku? Lho. Engko aja kek ula kae mau. Lho, ing atas lungsungan kok iso mlaku dhewe iki kepiye iki? Wela dalah, kedrawasan aku. Sapa Siti iki? Sang tenan kewirangan uripku. Ajiku wis ora mandi. Kepiye lelakonku iki? Oh, Sang Hyang Nismaya, kula nyuwun pengayoman Kula Nismaya. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lirikin canging sang maweh kandrung Duh Pukulun Nismaya kula nyuwun pengayoman Pukulun
Iki sapa kok ana pendhita nangis-nangis ana ngarepku iki? Menapa paduka pangling kaliyan kula Pekulun? Kula menawi estunipun sanes pendhita. Iya, aku wis mudheng kok aku. Aku wis mudheng. Aku takon mau mung tak nggo miwiti rembug. Ora usah kowe iki matur, aku wis ngerti. Yen kowe kuwi Nagaraja to? Inggih, kula pun Nagaraja saking Eka Pratala Pekulun. Lah kowe iki nang apa kok dadak nggo pendhita bareng e? Aneng apa? Apa oleh dadi naga kurang kur kok nyambi pendhita kuwi ya? Inggih. Pekulun ketula-tula lampahan kula menika. Kula sampun rumaos kawon kaliyan Wisanggeni nanging badhe mendhet busana kula jebul sampun klajeng dipun anggih tiyang sanes. Mila kula nyuwun pangayoman Pekulun. Oh, perkara kuwi to. Inggih Pekulun. Lah kowe kuwi duwe pamrih apa kok tok rewangi mimba pendhita. Terus bedah praja Wisnu bareng kuwi ya. Inggih Pekulun. Niat kula menika sampun ngantos pendolan Kurawa kelajeng sami mengsan. Ing pengangkah badhe kula akuraken mboten perlu mawi Bratayuda. Jebul mboten gampil ngrukunaken Pandhawa kaliyan Kurawa Pekulun. Oh ngono. Inggih. Yen kowe wis rumangsa angel ngrukunke Pandhawa Kurawa, ya aja kemawat kowe duwe lekasi kaya ngono Nagaraja. Inggih Pekulun. Ngelingono. Pepeling wis ngandhakake sing surasane mengkene. Sing bener mau durung karuwan yen bener Nagaraja. Tumindakmu katone bener. Merga ngrukunke wong secungkrahan. Nang jebul kurang bener sebab kowe arep ngowahi janganing jagat. Nadyan Kudretna wis kelakon tok wiradati kanthi kowe ngunjara wong tak angkara nang jebul jangka mau wis kukuh kudu tetep dumadi Nagaraja. Inggih Pekulun. Perkawis menika kula saya pitados bilih jangka menika mboten saged dipun ewahi. Inggih kula sampun narimah Pekulun sampun narimah. Ya. Es trimo kene ning mburiku kene. Inggih mangsa bareng Pekulun. Amuk Suramarata, Jaya Marata. Amuk ger putra aku. Sapa iki? Sapa iki? Ababmu kuwi. Sajae bar mangan batang kowe ababmu kaya ngene. Sapa kowe? Lho, pangling karo aku. Genah Semar ngono kok. Semar. Ngapa kowe kok ngrewangi karo sapa Siti? Dheweke wis pasrah karo aku, dheweke wis trima ngalah. Wis kurumasan nyeluput sang naga. Naga bahagia. Ora aku bahagia naga ngono wae. Mula tak jaluk kanthi banget gandeng dheweke wis mertobat. Njaluk pengayoman marang aku. Mula kowe ndang rucata ya, ndang rucata. Rucat piye? Aku iki naga utawa ula gedhe kok. Wis gedhe kok kon rucat. Ya iman-iman wis gedhene iki kok. Iso gede lagi iki kok kon rucat. Apa kowe seneng dadi naga ngono kuwi ya? Kowe seneng? Yen pancen seneng dadi ula, tak suwunke marang pangeran mugem aja. Aja mo, aku wis ngapa mo. Metu kok kewalik. Kok ora ndase sik. Iki cara bayine sungsang kok. Waduh, suwek kabeh kulitku. Dadak ndondomi. Semono kok terus mak teloler metu. Sikile sik. Kowe kok rewara dadi naga piye? Wong aku ya dicilakake dheweke kok mo. Aku digetak karo ajine dhewe Aji Gorapawana aku bablas. Tiba ning arep guwa. Iya.
Barang aku nyumurian ning gua kok mawa sorot tak leboni guwane. Jebul isine ya mengengeh ngene iki. Tang Sronto terus tak nggo. Tak nggo iya. Wah, bareng aku dadi naga ngono rumangsa gagah kaya enteng kaya awakku. Aku terus nganglang ning jagat nyeling-eling jejangkung golek wong sing watak angkara. Anakku iso mabur lho, Petruk kok. Aku ki apa-apa iso. Mabur iso, ambles ya iso. Nginggatke dit bang ya iso. Nyang ndi bocah ki? Wis nobat awake, wis mertobat Sinagaraja. Wis kene ndang kono iki barangmu. Pukulun kula ngaturaken kenging panuwun diri sampun kelampan wangsul dhateng mula bukanipun malih kawontenan kula Pukulun. Iya, padha-padha. Ning lenging atimu duwe karep apa to? Mekaten kepareng unjuk uning Pukulun. Kula nampi sasmitaning Jawata. Bilih mangke Gusti badhe nedhakaken dhateng wahyuning katentreman, wahyuning kawibawan, wahyuning kamulyan ingkang momor setunggal wujud Sekar nami Sekar Wijaya Darma. Sok sinten ingkang saged nampi Sekar kala wau badhe tentrem sugengipun, badhe wibawa gesangipun, badhe mulya ing selami-lami Pukulun. Oh ngono inggih. Mboten nyana jebule nampi menika malah Bambang Wisanggeni. Lah kowe tak jarawani. Ndaraku Wisanggeni mung sadremong nglantarake nanging ingkang piniji dening Gusti kang nyipta jagat muga kejaba sinuwun ngamarta kang kuat nampa kembang mau Nagaraja. Oh, inggih syukur bagi sewu. Lah terus ratu sak pati mau kepiye? Sampun kuwatos mangke kula badhe mbadharaken. Mangsa bodho inggih. Kanjeng sampun urip kados kawit. Wis nggih. Wis tutuk nggonku dadi pendhita kang mengkono kulup Rengga Bumilan Sira Rengga Kisma. Padha rucata busana ya nggal ya bali marang papanmu dewi-dewi. Umekaten, iya. Kowe anakku wadon Bathari Pertiwi, patih kae putuku si Bama Narakasura. Dos pun didoyang Pukulun. Aku seneng dadi ratu ning Ngastina Sibahe Badar. Bama, Ngastina dudu kewajibanmu kok nggih. Kowe iki manggon ning Trajutrisna dudu Ngastina. Wah, terus aku wis yasa pengageman ratu Ngastina jebul dibadarke mbahku Dewi Pertiwi. Kula wonten dawuh usah sembadan pangajapipun Bapa ya nggih. Iki wahyu kembang Wijaya Darma wis tumedhak ing Arcapada. Dening Gusti Kanyipta Jagat kang nampa kejaba Ratu Ngamarta si Puntadewa nini. Pekaten Kanjeng Rama. Iya. Kang mengkono sira lan Bama padha neksanana. Yen to garwamu Kresna iku dadi pakuning bawana sabab ratu kang akeh iguh pertikele ya nggih. Kula niki Kanjeng Rama. Dinimbang kunangan sing ora ayo ingkang bali marang papane dhewe nini. Cok monggo Ibu.
Werkudara Kresna kaganggu apa? Wis padha bali marang papane dewi-dewi kang mengkono. Kang Raka Mestina kae nggalu warana. Ya. Dimas Werkudara Kurupati kaganggu apa? Pun Kakang nedha nrima yadi siadi wis ngluwaripun Kakang sakadang. Aku uga paring tarima kasih Yai. Kula ingkang ngaturaken panuwun Raden. Iya, padha-padha. Mula kudu ngati-ati aja kanthi padha duwe rasa kang ora prayoga. Iya Di. Gusti ngijabahi muga kulawan Pandhu bisa manunggal lair batine Yadi. Gumantung ana nawaitumu. Iya. Gandeng wis langsung penandang aku bakal bali barang kedaton maneh. Lan aku bakal bali Yai, kula ingin nyuwun pamit. Mangsa bodho Kurupati kakangku. Ndara Bratasena Kakang Semarapa. Lelampan menika sampun purna. Lelakon menika mau sejatine mungkin Arya Sarana anggenipun sami ngaturaken lelabuhan. Ing lelabuhan wau saged nggancangaken tuwuring wahyu kembang Wijayadharma. Dene kembang Wijayadharma menika mujudaken wahyuning katentreman, wahyuning kawibawan tuwin, wahyuning kamulyan. Inggih kanthi wahyu kembang Wijayadharma saking Raden Wisanggeni sampun tinampi keng Raka Sinuwun Puntadewa ing minangka Narendra Ngamarta dadosa pasemon menawi pangarsaning negari Ngamarta namung tansah budidaya dhumateng katentreman kawibawan kang sarta kamulyaning Branagung negari Ngamarta. Boten benten kados dene lekasing para pangarsaning PT Gudang Garam TBK ugi tansah budidaya dhumateng katentreman kawibawan sarta kamulyaning keluarga agung PT Gudang Garam TBK. Mugi Gusti tansah angijabahana. Wontenipun Semar saprikanca ingkang ngayahi jejiban ngrumaosi kathah kekirang saha kelepatanipun. Kula sakanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Mboten kesupen ngaturaken panuwun dhumateng Bapak Bambang Swadimas Agus inggih sampun keraya-raya ndamelaken lampan wahyu kembang Wijayadharma inggih wisanggeni maneges ing kelampahaken ing dalu menika. Dhumateng Bapak Bambang Swadimas Agus mesti kemawon kirang ngremenaken penggalih panjenengan sekalian, kula nyuwun lumunturing sih pangaksami. Minangka puput-puput puntane ngatur, monggo kula dherekaken sampeyan sesanti. Sepisan merdika, tetep merdika salaminya. Pabrik rokok PT Gudang Garam TBK tetep jaya ing salaminya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku arep njoget tandha syukur marang pangeran. Sumangga Gus.